Babon anak lanang iki. Ya anake apik. Ganteng. Anake wis gedhe karo nyunatno engko. Buntute jentit. Awake gedhe. Ora sangklir. Mantole loro. Regane ya apik. Jenom. Anak siji lanang. Regane mede. Ora usah larang-larang. Rp4.000 mawon. Babon anak siji lanang. Rp4.000. Mangan garing doyan barang tengah anake wis mangan dhewe delongkas ya metot iki.